Kembali lagi di aktivitas keseharianku bola. Sadurunge assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare bola? Muga-muga panjenengan saya wonten ing kalodhan punika tansah pinaringan bagas waras, ayam tentrem, gemah ripah loh jinawi. Dipun lancaraken sedayanipun, lancar usahane, lancar rezekine. Amin amin ya robbal alamin. Lah iki ceritane aku lagi ning nggone bapak ya bola ya. Nah, kayak bapakku kayak bola. Bapakku lagi bedang karo udut ceritane bola. Nah, iki mau aku mangkate iki awan sekitar jam loro ya bola ya. Nah, iki tekan kene iki wis ngasar tibake. Wis jam 3 bola. Lah iki dilalah iki mau bapak ya wis mulai saka Tegal ya bola ya. Si mbok ya wis neng omah iki mau. Nah, iki mau wis godhoke wedang. Terus iki wedange wis ditokne. Lah iki bedang ning kene iki ya bola ya. Nah iki Pratama iki bola. Nek kae si Dapi kae bola. Loro terus masih gede-gede. Pundi, Pak? Ngono-ngono pokokan golek mu ngurungi kae gara pakai karo tak wis jauh wae. Sing cilik-cilik ngeten iki mawon. Kumpul-kumpul ya panganan menah ora anu gede lah. Dikurung sik. Mas bukakno. Ya mengke dikurungi no. Mas bukakno. Buka. Dadi ceritane aku arep njaluk pitik ya bola ya. Njaluk pitik bapak iki lho bola. Lah iki pitik iki nganu, anak iki ana 7 bola. Lah iki tak gowo Bali iki ceritane iki. Nah, aku kan pengen ngupitik neng mburi omah lho bola. Neng kebon kae tak gawe pitik. Lah nggih ben ki aku ya wis pernah nggawa saka ngene bapak iki entek dipangan garangan bola. Lah iki kok arep nggawa meneh. Arep nggawa iki bola. Iki tunggale ana 7 anake iki, ki tak gawa kabeh bola. Ayo tak jak mlebu niliki kondisi omahe Simbok ya bola ya. Nah, omahe Simbok iki walaupun awan tapi puwet tengah ngene iki bola. Kondisinya ya kaya ngene iki bola. Dadi ceritane nggone Simbok iki ya duwe cah cilik bola. Adikku, adine bojoku ndek anak loro. Si Reza karo si Alip ya. Si Reza iki umure 7 tahun, terus si Alip iki lagi ya kira-kira setahun ngono bola. Dadi iki dolanane bocah-bocah iki ya teng kelarah ngene iki bola. Biasa ya bola. Sing do duwe anak cilik ya mesti paham ya. Dolanan-dolanan ngene iki diresiki ngono ya. Delo ngono ya wis ngene iki meneh bola. Lah iki sapine bapak aku ya bola ya. Bapak iki nek open-open sapi jan luwemu-lemu kabeh bola. Iki ono piro iki? 1, 2, 3, 4. Wono 4 bola. Bola iki nek sing cilik meneh bola. Pedet bola. Nah, berarti 5 sapine bapak iki. Lah iki ndah le rekoso nih bapak iki nek open-open sapi yang ngene iki bola. Bendino iki gur goleke pakan wae gaweane bola. Berarti ra tau sapa omah iki. Turut Tegal golek pakan, ngurusi Tegal. Nah. Jadi kaya ngene iki bola. Sapine bapak iki luwemu-lemu tenan bola. Oh, lah iki si Rezane wis mulai bola. Reza karo Alip wis balik saka ndeke mbahe bola. Nah, iki ya terus si Dapi pamer iso numpak sepeda ceritane iki bola. Nah, Ora tak pek lah. gentenan. Naan harus ngene lho. Sampan dadak ping 3 kowe sing njalike. Piye? Nganggo pitik Dek Reza dong enja? Nek nganggo sendal. Heh? Oh, tumbas ke es lho, tumbas ke es. Mas dul iki lho. Kok ngendi Dul? Seragam. Oh, tak kira nek ning Boyolali. Seragam SD pramuka. Tuku seragam ceritane bola. Nah, si Reza ki yo masuk SD padha Dapi bola. Dadi yo agek upiek masalah perseragaman iki bola. Padha Dapi wingi yo entek piro kae.
entek 300-an. Waduh. Sepatu mama. Ah, iki si Alip bolo. Alip bak tak iki bolo. Mak mau apa Lip? Mak mau apa to we? Hati. Kok sih mah aku. Kok rambutmu gondrong ngene iki? Pinjam mah aku toh. Coba mlaku, Dok. Coba, Dok. Nek wis mlaku piye, Dok? Ayo. Tak ndelok, Dok. Ngene padi tak ndelok kene. Yo, jalan yo. Iki lho, Lek, golek Alip iki lho. Kowe iki malah nyandi. Buku. Alif, saya Mana ketemu. jalannya? Bukunya untuk Jalannya piye? Aja mbak pegang jalannya piye? nyicil-nyicil Piye kayak mak kiri nih? saya bisa Yo, jalan, jalan yo. anu merah putih. Aja, Ini coklat. aja. Isen. Minggiro, kowe minggiro. Aku pengen. Lho, wis mlaku lho. Ngaku Mlakune kaya robot. Nah, aku pengen pesen yo. Ayo Rek Belanda ngamuk. Ngopo? Ngopo? Ayo tuh Mbak sih kok. Kowe ngene ndek reja le. Bisa tuh kok, kuwi loro kok. tumbase. Wes kuwi Mimin. Diambil garene. Teger. Ini li motor yang maya. Teger. Oke, boleh. Tadi iki ceritanya arek nilai mobil ya, boleh ya. Kondisine saiki kaya ngopo tak tirisik. Karo Pratama. Anggo pit karisma ya, Mas. Kuncine cek cemendal ngono. Endi ra ono kok. Cemendal ya ning ngejok. Ya wis ngaku ya ora apa-apa ya. Tak njikok sandal sik. Oh, kukira. Nah, oke boleh. Tadi iki ceritanya wis perjalanan nilai mobil ya, boleh ya. Tadi iki aku Pratama iki. Kok tak dialane kok untuk ngikut iki Mas. Jualan apa, Mas? Kayak iki mau nengetan desane bapakku ya, boleh ya. Lagi perjalanan ini paling mau pirang menit, paling mau 3 menit ya boleh ya. Nah ini semetakan ini kok ngarepan kalau kita belok kiri mlebu sithik baru kok terus tekan gitu. Dengaran buatan Rai Mas? Dengaran kok? Oh ngelembur ya. Dewean nih Mas? Nah ternyata ngelembur, bengkelnya ngelembur bola, ngelembur. Iki motor dam bola. Nah iki motornya cek neng kene iki. Tapi kayane durung diunggah iki mesinnya bola. Nah iki mesinnya, iki cek mangkrak neng ini bola. Nah berarti belum jadi. Kasetan Solo tapi pun dadi ya. Nggih, Wingi pun ngapain? santai mawon. Nah yes, anak-anak dong ngejaknya ngene mbahne mampir nilai sisan. Nah ini ternyata wantrine ya akeh tenane. Kayak kono nek loro. Kae piro? 1 loro. 3 4 5 6. Oke boleh, jadi karena yo wis ngerti kondisine wis apa jenenge masih dalam proses. Jadi mesinnya iku sing di bubut itu masih posisinya masih di Solo, di Solo. Nah jarine Mas Seri bengkel iki ya wis tadi tapi posisinya ndek Solo, besok diambil terus nanti dirakit ya boleh ya. Tadi cukup ngene wae nilai mobilnya boleh. Iki aku arep ngobrol-ngobrol karo Mas Seri sik dulu. Engko videone dilanjutke ning ngene simbok karo bapak boleh. Ya. Jane kowe goncangke aku malah aku kon goncangene kowe piye. Tak oke bakal paling ora iki nek sakan ngurip nek AC ne kowe nek sak ngurip nek AC ne kowe tekan 7 yuta 8 yuta. Ya AC ne komplit no dinamo, freon, jalur-jalure rusak kabeh.
mampir tuku es teler saiki bola. Lah kok gerlorong? Engko kurang kok. Setengahnya pinten Pak? Dijingkas nang aku. Setengah mulai Pak. Satu cupnya 5.000 ya boleh ya. Nek deretan kios Pasar Baru, Lapangan Meranggen ya boleh ya. Samping iki ana jajanan, terus iki ana sop ayam. Ki kosong. Untung enak duit mah. Orang ada piye iki maunya. Ya. Oke boleh, dari ini lagi perjalanan mulai yang ini Simbo ya boleh ya. Iya metekan ini paling kurang sekitar 50 meter. Lurus saja nanti belok kiri sudah sampai ya guys ya. Ada iki Reza malah pipitan tekan gini. Ayo mulai, ayo mulai. Tak tunggu ya es lho. Nah kayak dapi malah dolanan yang dalan. Sudah sampai. Assalamualaikum. Minggiro. Alip di Alip. Montore dong tadi. Sasingkas tadi nih. Apa ini Mas? Esteller Pak. Es teler mbah, duduk dawet. Oke bola, jadi wis sauntara iki aku nang ini simbok karo bapak ya. Terus iki wis sore, iki wis sekitar jam 5 bola. Iki aku arep bali. Lambene kok ngantek nyuruh. Soalnya wis jam 5, iki tak tangguh engko mulai tekan omah maghrib ya bola ya. Iki arep persiapan mulai, iki ngejak Alip sik. Alip ki arep melu iki ceritane. Kelayu bola. Nah, iki dijak sik dineng-neng sik delo. Engko terus bali ya bola ya. Oke bola. Terima kasih atas atensinya karena sudah menonton video ini sampai selesai. Ketemu lagi di konten-kontenku selanjutnya. Sehat selalu buat semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya wes ya, kayak mantap ya.